Pustaka Camus Jimat Bima Sada Kandhinen Pundinen Camus Klamasida. Ayo tak gendong kula kanggo gelutan. Sumubang Iwang Haruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila Koro saketer kini dunganing leru sing ini panco kokoke ngayam mono ladalah begeget uget gemel sadurita oh boleh tiang semanten iku sing tuwek dhewe niku sampean sing umure akeh dhewe niku ming jenengan mbok nek ngendika seklimah tumindak sepecak niku ki ngiyos niku darsana karepmu piye sampean ku anggere metu pamen gak kaya enthong niku enten apa lah oh lawandamu lah aku iki nyebut tak kandhani ha kok ganti mangko betina ngetutke jeli ngrungake ganti apa le bojreng kuwi cek buta
Lodolo kuwi teke rada. Ayo nyile no. Tak kandhani yo. Wong ku yen wis duwe dhewe. Seneng nganggo dudu teke kuwi dosa. Duwe dhewe seneng nganggo dudu teke kuwi dosa. Derek konangan. Bagus. Kakek ning harga penerangan malah dirusak ora. Apa gemen aku nyebut kene iki ora ana tegese ngene, Pak. Tegese pripun, Pak? Beget kuwi wujud. Uget-uget kuwi obah. Makarya kanggo gawe tekening urip. Yen kowe wis tekening urip banjur tekonono ben ketekan apa sing kok sedya upamane kowe dadi wong tani iki tekonono lemu dadi wong tani. Upamane kowe dadi wiyaga kowe tekonono lemu dadi wiyaga. Lunga kuwi ya sangune buku not. Ora wiyaga kok sangune kertur. Nek mel kuwi mangan. Sadilita. Sethithik senajan to lemu mangan mung sethithik, ning yen hasil lemu makarya dhewe bisa dadi getih, bisa dadi daging panganan. Hasilmu mayuta-yuta ning hasilmu korupsi. Kurang becare dikecek nganggo rompi oren. Dipinton neraka jahanam makane. Oh, ngeten apa? Iya. Nek ngeten kula sesajeng matur kali mantune sampeyan, Nduk. Amarep mel-mel. Perlune mengko ben iso ugek-ugek. Adalah sinuwun. Sedaya kalpatanipun anak kula ingkang pating Clomet. Kula nyuwun pangapunten lho. Iya ya ora dadi apa Kakang Semar. Sak sampunipun sami lenggah keparenga. Kula ngaturi pambagya palakrami Raharja rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iya pamujine pangestune Kakang Semar pratakono Karang Kadempel ora ana sambikala. Puja pangestawaku katul kala ngarsane Kakang Semar. Kula tampi kanggo sami-sami. Ndara Werkudara semanten ugi Raharja rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Wah. Pangestune Semar ora ana sambikala. Basaku katur Kakang Badranaya. Kula tampi Gus kanggo sami-sami. Kajang saking menika perlu kawuningan Gus bilih. Sedyanipun pun Semar ingkang sudya mbangun kayangan nanging wonten ing Ridu Bolo Bajul Barat wadya balanipun Bathari Durga. Mila saking menika keparenga badhe nyuwun ngampil pusaka pustaka Jamus Ngajimat Kliwasada. Yen mengkono bakal tak paringke nanging Kakang Semar apa to sedyamu dene kepareng bakal bangun kayangan. Dadosna kawuningan sinuwun. Anggenipun menapa ngabdipun Semar badhe bangun kayangan. Menika kok boten badhe bangun kados dene endahing kayangan Junggring Saloka menika sanes. Nanging ingkang badhe kula bangun menika mentalipun para kawula Garing Amarta. Ingkang sami remen regejekan bentak sirah nem-neman sapunika sampun melenceng saking wataking satriya lan wataking kawula ingkang nengenaken dhumateng Panembah Jati. Kula kepengin panggesangan kang ayem tentrem nikmat mupangat kados dene wonten ing kayangan. Tansah guyub rukun bandul mrompol mat sinamadan yen abot bisa nggo bareng yen enteng dijangking bareng. Temah anjalari pangsaning para kula gemah ripah loh jirani.
temah bagya mulya yen mangono becik banget bududene Kakang Semar ingkang bakal ngelekke marang kaum putih budi para nom-noman kula negara Ngamarta. Kula nuwun inggih nanging ampun ngantos kedangon keparingos denyuwun ngampil pustaka Jamus Mang Jimat Klimasada. Yen mengkono enggal bakal tak paringke tampanana pusaka Jamus Mang Jimat Klimasada. Kakang Semar. Kendel rumiyin wonten ing Karang Kadempel mriku. Bagong leladi marang Sinuwun Prabu Kuntadewa nggih Gareng Petruk kae sing padha pacakara kasupan karo Jim Setan Madya balane Bajul Barat Jagalep bakal tak perbeki. Tak ukulane pusaka mesti bakal teman jati jemati teman lalu ya monggo kula dereke monggo. Rimah balungmu tak sesep getihmu tak letak balungmu tak betot kupingmu ayo amuk syaki ayo amuk kadikoco kocap kacarita nalika semanten Raden Gatotkaca Raden Setyaki ingkang kalebetan para Bajul Barat satemah sami Pacakara Kelurahan Semar Badranaya Gya Amrepeki Kelurahan Kelurahan Petruk Kantobala wae.
Wis padha tak gagrake. Ojo dipisah. Wah, dek ini apa? Wah, jan wis saya ora karo-karuan ki. Ora patut banget. Wis tak ukurane. Waduh, waduh, drodok dioncas dengan sampean ku mboten ngertos. Sampean ku ora dadi Supi Bajul Barat. Satemah dipun-nguni oleh kakek niki mau Pustaka Jamur Jimat Lima Sada. Nanging Gus wadya bala saking Dandang Mangore. Tesih kathah ingkang damel risak wilayah saking mriku kula sumanggaken Ndara Gatotkaca Ndara Setyaki. Nggih, Gus, monggo ampun keparang tanggal. Keparang ngunduraken dumateng para prajurit saking Dandang Mangore sedika kula badhe bantah. Lamun tolong wis padake para kawula karang kadempel padha geger bingung bilulungan. Nanging tresna Janaka ingkang nalika semana nutus uga supaya ngrenah Kakang Semar nanging nggo sprene durwana tandang gawene. Aku boten mangerti mangku kula. Yana dewa yang nonton wong ngaprang gas padha sarsaran.
gawe geger ono karang kadempel Kakang Semar bakal bangun kayangan madani karo Plungguhan Ulun. Sapa sing arep bangun kayangan padha karo Plungguhanmu? Nah aku iki gelem dadi ratu kowe ora bedangkrang dadi ratu nang kayangan. Nalika semono aku supaya milih dadi kula cilik ngomong karo para bendara-bendaraku turun bermain. Lah kok dadi kowe ora mangerti marang karepe Semar. Guru, mangerti kok. Lamun to sediaku bangun kayangan iku ora kok arep madani kayangan ora. Nanging kahanan sing ayem tentrem nikmat mungat sing kaya kayangan bakal tak terapke marang para kula negara Ngamarta supaya uripe mau guyub rukun bandul merompol mat sinamatan daya dinayan temah urip ayom ayem tata tenti tentrem tiwas bagya lan mulya dadi ora arep bangun kayangan padha Plungguhan Ulun Kakang Semar ora ayo saiki gelem bali ora permone iki jan bali kono kowe iki ra karo permone wis pegatan wis rutang-rutung aja-aja kowe padha ayo gelem bali apa ora wadya bolomu bajul barat kabeh budra wis bali iya Kakang Semar yen pancen mengkono karepku Mbah Ulun bakal bali nang Kambangan Jungkring Sapaya Permoni bali besok meneh tak goleke pangan bajul barang monggo ora sekong gerumbul majeng ranang kono lako tadi bubar maut prajurit bajul barat oyo ojo takut dosa aku Dewi Semar gaglat limpane Semar ayo maju Semar maju Semar rimah kalau ladalayo tatsar para nyoto ayo ngaku sapa jeneng Gusti Aki ngerti karaku apa-apamu Semar kanto tak gaglah limpane ora gelem ngangat bangate bangun kayangan ayo maju tak gede
gumulung mangamuk bungkung mangrempak ing bolo 333 ono kok Petruk mlayu wae. Wah, loh. Ketiwasan menika wonten yaksa. Wah, Pak Gunung Anakan. Kae wonten Matengga, Macan. Ngamuk punggung. Menika menawi boten Ndara Werkudara. Boten saged mrenggalani sumingkira suget ibu Rama. Sesumbar lindhu geter pater kang bumi kunji gumaludhuk guntur ketuk gororeh goro-goro wah ono macan ngamuk punggung. Iya dasar nyoto kowe sapa Werkudara ora patut ngerti karo aku apa apamu sumingkira ndi Semar tak gaglah kelimpane ora perlu gepok kuncane Kakang Semar maju wae tak kuku pondro brodol wadulku Sekar gaduk sekaring taman lung malang
jangkung rumambat wit liyan mawis mukang maworaras es punyawus kakatin jangkungnya uget mel sadulita nolo gareng bakung lah kok dadi mlayu-mlayu ana apa le enten po niku wau enten Ratu Buta kalih macan barang ngamuk Ndara Werkudara boten saged unggul mengsah Gandharwa wau semanten ugi para putra-putra Pandhawa boten saged tunggul juritipun mengsah yaksa ageng kaliyan Matengga. Saiki kowe tak wae rapal. Engko mesti bakal kebadaran. Carane pripun kok? Aja dawa-dawa lho aku susah ngapalke. Aku mau nek dawa-dawa. Dawa nek lempeng kowe ora apa-apa. Oh, bagong lambe nek duwer ora. Gampang. Tulisan nek ora tak tulis ya hafal ning cendhak. Teguh Wiyana slamet. Slamet kersaning Gusti. Wis cukup ngono. Mesti mengko bakal lebur papan tanpa dadi. Apa lurung kok? Teguh Wiyana slamet. Slamet kersaning Gusti. Wes gampang ngono. Teguh anake Wiyana. Wiyana anake slamet. Lah bakon yo ning waton Slaya ora dieling-eling to. Sing konsentrasi teguh, teguh. Wiyana slamet. Wiyana karo slamet ora nganggo karo. Teguh Wiyana slamet. Teguh Wiyana slamet. Slamet kersaning Gusti. Wus beres. Teguh Wiyana slamet. Ora nganggo budi. Kok aja karo sing gendho. Wong iki ora. Aja karo ora aku mau kaya krungu Teguh Wiyana slamet ora nganggo budi ngono e. Teguh Wiyana slamet, slamet kersaning Gusti. Oh ya, Teguh Wiyana slamet. Slamet kersaning Gusti. Pas beres. Wis ninggal papakno. Mengko bakal lebur papan tanpa dadi nyoname-nyoname to.
wong gedhe dhuwur irunge dawa tangane dawa iki mesti clemer iki wetenge mlentu iki mesti nek madang akeh ayo Ndi Semar kon katon dene jenengmu ora kleru Petarau dengkulmu mlacet ki Pak ono kok senenge ngelih jeneng Petruk ayo Ndi Semar tak kaklake limane Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti Teguh ora nganggo Wiyono Bagong Sembrono Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti Teguh Wiyono slamet kersaning waduh mati macan medun saka grumbul ayo puno kawan Sringira Ndi Semar akak-akake limane sumingkira kowe kula kawan Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti Teguh Wiyono slamet kersaning Gusti waduh Kakang Semar ning labi pendho iki jabang nganti caplang le momong wis cilik iki gayuhan ora biantu malah ngrusuhi yo nanging pangapunten Kang Mas Werkudara sing gedhe pangapuramu di Mas Werkudara kalengganipun Kakang Dimas Arjuna bakal merepeki Kakang Semar njaluk pangapura yen mengkono wis omongsa luput ayo njaluk pangapura marang Kakang Badranaya iya ayo Pak derek Dimas Werkudara
Arjuna Kakang Semar kabeh klumutanku sing gedhe pangapuramu mboten dados menapa sinuwun awit paduka menika ugi namung nderek ing ngoma inggih Bathara Guru sing gedhe pangapuramu Kakang Semar boten dados menapa Gus mapan sedaya panjangka kula sampun kelampah kula namung kepengin bangun mentalipun para nem-neman tuwin para kawula gawe ngamarta saged kados dene panggesangane wonten ing kayangan ayem tata titi tentrem gesang ingkang guyub rukun bandul ngrompol boten wonten sami bentak sirah regejegan wontenipun namung samya guyub rukun matsiramatan daya dinayan iya Kakang Semar bedhone mosang banget Kakang Badranaya nanging Ndara Werkudara menika tasih wonten wadya balanipun permane ing dereng langsung kepareng ngunduraken wah Kakang Semar pangestu tak salut carita jeneng siluweter kali sesomberan apuranta wonten lepat kawula sapa ngarepan madya balane Warmoli Agus kodang mangure temenggung manggala yuda nggih Semar arangete wah ora minggat sampah diriku
Semar bangun kayangan mugi dados srana tumurun ing kanugrahan ya sabdaning Bathara Puja Hasanti Jaya-jaya Wijayanti mugi dados srana tentreming Padukuhan Karang Talun Dengkeng Jatirejo Karangasem ukir sari umumipun kantun mangga ayom-ayem tata titi tentrem gemah ripah roh jinawi sehat panjang yuswa murah rezekinipun Allahumma amin katuraken bedhaya sriti
Maaf yo, Mas Tri. Patron sana sekalian. Sama Pak Di. Teman-teman nggih. Naik kene kaya maksa. Kahanan. Ya. Aku dhewe ta wae. Aku jomblo dhewe mata. Aku kan yo. Aku kok Tarawih no. Ano? No. Apa no? Komentar ke wae. Sekat, macam ni.